Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju greget lagi SMA ora api mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem mulane kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame merati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem rasatika Halo. Hey, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora api wis mari kangen mula suka tansah tegen
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggono, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman-slumun slamet ya toh. Tolak sawat balin dalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk ki wit angger panas iki, awan ki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Heeh. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yo spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Heeh. Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecelik. Ngetokne nek nom. Ketokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketoke pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Wah pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Oh, ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iki sowan ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratu. Ibu maratu. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis Denger. saiki yo malih nyeluk kamu nyapot to. He. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa?
Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa ki? Tenan ora? Ini tenanan iki. Oh, aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Ah, Sayang pura? sayang. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Di panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Ono neh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, gantengnya Jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak, Oh enggak. Kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang, ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing halus? Sing halus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane Apa sampean. halus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono boleh. ya kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning kene. asine ning jero baten tapi kucap ning lambe ucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya.
Ngene aja diomongne ning panggung. Asline atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Kurang sasuwun enggal paring Dangdutnya Mas.
Duduk sini Dek, kan duduk sini, duduk sini. Kenapa, duduk sini. kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang ya. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Aduh, Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Duh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lu jari Paknya kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya. Oh, ini. Cul no dek, kuwe Wes, nak Mas. kuwe nak. Oh, jan lega tenan. Penak kok? Penak. Andani kok. Domongi kok. Wis. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentopan aku nih, Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Yo kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin.
Iki lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran mangkoke eri ing jaman boyo sing eling prakoso iki budaya pancene bener kandhamu. Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya AA. Telek. Telek-teleknya apa to, Ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho? Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Loh, Kok sobat nyamuk iki kok tadi? sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngengeono bar. Oh Lah, mau mbek aku. Iki karo iki lho, juk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Kok njaluk buta Mas. Timbang ora ono. Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu to sing nganggo klambi bling-bling ngono to? Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayang. renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mung jane. Enek mau jane. Ning warung melen jian. Apik. Iki Isik keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah Heeh. kowe nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe? Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, ya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo takut, ora kok? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astaga. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo itu? anakku, Apa yang yo tak kan? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan. Ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mike tanpa- piye? wireless tanpa kabel. Warnane Wira, apa? Warnane. wiri, Warnane wira, apa wiri. ngono kuwi? Wira, wiri. Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki Akhirnya sakmono dadi uga, dalang. Ger. Heeh. Aku sakmono uga nyuwun sewu meo Nggih. kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong Pak. Balenono sithik ngas. Kono ya duwe lambe ning ndas Lho piye kuwi? meletek ndase.
Gung paham aku, gung Kok paham. tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. ora paham, aku ora nikah nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Orang. Alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki kek. Lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Lambene meletek di sirah. Ngumur ya. Heeh, lambene Ngumur. Guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudu Kudune yen lagu iki kek aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas. Gamplangan Gamplangan. gamplan karo kita. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksudnya karo nggih sepote Oh, no, sliramu. to, Kang. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang, to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa Suarane. orang tuh jane? Sindi Wis tak- saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye mau nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ayo jajal-jajal. Udah, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap, jajal-jajal piye jajal? Ah, siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel Rap. Wah, kok seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk, di eno. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen Lah aku sik ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel-jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, Mbak. iya. Ya, Ndang. Ayo deh. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor Bener. plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, paling Duk. walik. Ah. iya. Kulino ngede. Oh, ayo Ah. dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora.
Aku malah nggo cempolo. Aku ora puas. Apa ya? Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Duk, Apik, tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan Proto. Lah iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Ternyata duwene cangkem yo iki lho arep kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lho, Kang Mas. Ya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih pangganti Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh. Wadah apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrihwani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Hmm. Iki Kowe kok luwih arep galak timbang Bandung bar. Apa? Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, no. Siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Mas Akbar. inggih Bandung. Bar. Bandung.
kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantise ya. Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Setel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko moto. Nyocok kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa raruh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lah kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh, walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak Jack. Ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Wah, dadah. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng. Wis, saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk niken. oke. Kok ndongaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Nah, iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat terus. Wis go bios trajari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean Jaluk suwuk. dia apa? Disuwuk, Disuwuk apa disayang? disayang. Ayo. Josok. Gemati masih bra. Yo, dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepek. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi Apa tenan to, Nduk? lambaranku katresnan suci Terus? serta uga tulus janji
endah rinangkit sakjroning ati Limas aja blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Kang Mas sawit bersama Imeo Asta Brata suka oke elek nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu maraati kemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci Slow, sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati Nimas aja blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Nimas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur Luar biasa Yondo. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya, Mak. Berarti ditongkas, Mas. ora kowe kok sitok ongkas Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki ke pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaju meneng sik Bah, suaramu apik lho, Mas. apa ya ngalem aku kowe ngalem Suarane apik. terus sing elek Kelakuane. wis suwe heeh niki saka anu wau wonten pamrutan anu Pak Edi sepatah dua patah kata Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih Nggih. suasana pada malam hari ini Ngaten, monggo. Monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Miki bapak Monggo. monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota Dewan
Subina malikatur pinipun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng cekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing mawon, sasana nggih. budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Weh, Dek. Satya Putya Pangagasih Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih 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 nggih. Ah. Berarti wancine buah-buahan iki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan iki lho. Lho lah buah-buahan to ya jelas. Nggih, nggih, nggih. Pomoke ngriki. Kaya hati Arepku jadi asli Tingkalakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kanthi murahan. Oke kering jaman Kaya sing eling Eling bapak iku budaya. Jadi bener kandamu Weng. Ah. Kenalan dulu. Kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggar. Wilujeng dalu. Yen to Om. para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Wale. Rene. Wale. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah wale. Asmane sinten tlatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng Siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Lah Hati-hati napa? Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kowe. Wah, wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. heeh. Penting lah kasiate. Gede tenagane. Sik,